Ayo nger sangkar saking sanggar busana tumuju sanggar taglar agung resang candrane para terangga putri terangga putra era jos ayo Sapa iki Jos ayo Jos para prajurit Budaya prajurit tuto bos anak kar lumayu nuju palagan para cambuk anitir kadya ingat tariksa cambuk samaniman amberan rata
Awas wayuh wayuh. Ayo ker prajurit kuda siyaga ing gati sawetara ing iringan. Ayo ngayahi bladen sajroning pagelaran ker. Yo, ayo Jo, semangat Jo, semangat yo.
ayo ayo. Wes. Ayo duk sing hati-hati ayo.